pantara ratri mung cipta pulon panoliwan kaksimya katur kang cundamane prasasat arageng wulun kang sumem mungguing padang po Prabu ayo jagat Dewa Bathara ya jagat tangis tungkara Hyang Sukma mangadi luwih muga ngayomana maning sut ya pandhaku ya donyaku lan dalah Wa Karna ana dawuh mapa Kakang Prabu bungah tiasing pun Kakang kaya wong nemu kencana semakul gedene sakwise Siadi wungu saka nendra sing gedhe pangapuramu Kumbakarna ini pun Kakang nyaru-nyaru wuwus utusan kawan Pulunamu Meganandaya Sidrajit munganggonmu sare pun Kakang ngerti yen to Siadi lagi tapa nendra Kakang Prabu ora dadi ngopo Kakang kanyuwun dawuh apa sadape si Kakang utusan kawan anakku Sidrajit nggugah anggonku turu Kumbakarna nadyan to pun Kakang ora ngendika Siadi mestine ngerti lan kowe weruh kekarepaning Rama Wijaya dina iki saparipurnaning nambak Samudra Hindi yasa tambak Setu Banda kelakon ngrebut wilayah Ngalengka mapan ana pesanggrahan Swilagiri wis dijeti karo Rama Wijaya sak munyuk-munyuke malah wis kapara apa pangorbanan kadangira Sarpa Kenaka wis gugur ana madyaning palagan ingkang paman Patih Prasta uga gugur ana madyaning palagan widurung para yaksa rucah sing dadi bebanten Kumbakarna apa kowe mentala kowe nyawang urusak ing negaramu entek ing para kawulamu mula kang saka iku tak jaluk tanggung jawabmu Kumbakarna ing atase kowe iki wong sing asta pangwasa kuwi pun Kakang Prabu Rahwana nanging pentreming negara Ngalengka ora tanggung jawabe Sida Samuka nanging kowe uga meruwa cawe-cawe Kakang Prabu piye jawab sing ndi Kakang lho ya mesti tanggung jawab perusahaan negaramu didak-idak karo bangsa Manara para munyuk-munyuk kabeh wis wani ngrusak tatanan budayane wong Ngalengka mengko dhisik Kakang ora kok jeneng aku iki bakal endo saka ing jijiban nanging Kumbakarna kuwi menungsa sing kurina nindakake bab perkara kajujuran aku karo wong jujur kuwi seneng tegese Kakang yen nglarah lelakon iki kudu saka pucuk aja dijujuk saka tengah apa sebabe Rama Wijaya sak balane Wanara kok tekan Ngalengka kuwi jalarane apa jalarane lak mung saka jailmu nggonmu medhot katresnane Rama Wijaya kowe nyidra kelawan Rekyan Warasinta Kakang kuwi sing dadi tuk sumbering dahuru murata negaramu Ngalengka ora tentrem merga saka kasempyok saka kamurkanmu lho nek kowe sing duweni gegayuhan pancen wis mbok jarang lah bareng kawulamu sing ora ngerti kentang kimpule kesempyok ing aradan katut kanthi cilik lara gedhe tekaning pat akeh warondo akeh bocah lolo akeh wong cacat padha nangis jerit-jerit
Ayo kuwi tandurane sapa? Kuwi rak tandurane Kakang Prabu Rawara. Warno. Apa Kakang? Kowe tak gugah tok muturu kowe ora takon mejang karo Rahwana. Nadyan kowe ngelek-elek karo Dasamuka sakarepmu, nek kowe aja ngucap ngrasani kelawan Sinta. Kowe aja ngucap ngrasani kelawan Sinta. Apa to sababe tak arewangi aku ki nyidra kelawan Sinta. Kowe ngerti ya Sinta kuwi sapa? Sinta kuwi sapa? Sinta kuwi titise Bathari Widawati. Rikala semono aku antuk saswitaning Bathara. Aku bisa dadi ratu Jayeng Bawana. Kondang kalok kadana priya bisa garwa titise Bathari Widawati. Rikala semono Bathari Widawati nitis marang garwane Ratu Maespati Arjuna Sasra. Ora kelakon. Nah, mongko nyatane manuk semua karo Rekyan Wara Sinta karep tekan ngendi? Bareng tak oyak, tak bujuk. Nanging kowe kudu eling. Eling piye? Sinta kuwi digarwa dening Sri Rama. Mengko dhisik Pangsit sing mangsit kuwi dewa, kuwi dudu karepku. Dewa ki rak ngerti to karo Rama Wijaya keneng apa kok diwangsitke aku. Sing bodho kuwi sing mangsit apa sing diwangsit? Ayo pikirin. Kakang yen to dipikir dinalar-nalar kuwi mengkene ya Kakang, pangsit kuwi ibarate wong memangan aja dipangan mentah nanging kudu diratengi luwih dhisik. Kakang, dosaning dosa wong kuwi yen to medhot marang katresnan. Wah, nek aku ora ning Kuncara wong lanang iso bedang bojone wong. Yen tumrape Dasamuka ora dosa. Kuwi nuruti kekarepan, aku duweni gegayuhan. Kakang Prabu piye? Apa kowe ora eling yen to iki rusak ajak-ajak kowe dosa gawa kanca? Kakang Prabu. Kumbakan ora mingkuh saka jejiban. Aku ora bakal mundur saka ing pitutur tak tandangane lelakon iki. Nanging ana syarate. Syarate piye? Sinta balekno. Sinta balekno karo Sri Rama. Ewadene nek Rama Wijaya ora gelem nampa. Mengko aku sing bakal maju madyaning palaketan rampungane. Rampungane. Piye? Piye? Aku mbok kon balekke Rekyan Wara Sinta. Ya. Adikku mati, pakku cilik mati, balaku akeh sing padha mati. Wong mergane nggonku nglabuhi Sinta-sinta tekan tanganku. Kok dadi mbok kon balekke iki nalarmu ki piye? Utekmu ki piye? Angsat elek. Yen pancen kok wani perang majuan pancen ora wani minggat to bari micek meneh. Kowe kuwi ucapmu kaya mengkono nuduhke ora ing atimu yen to pancen kowe kuwi janjane ngono. Kowe iki buta buteng betah ngani kaya. Ayo, karepmu piye? Apa yen kowe iki bisa ngucap kaya mengkono kuwi? Rumangsamu kowe iso ngandani aku ngono. Iya, aja meneh lama kaya dapurmu. Dewa Suraya dampyak medhun eneng negara Ngalengka. Ngandani aku ora tak gabrek, ora tak gugu. Aja meneh wandamu. Ayo, bali turu, bali micek meneh. Ora-orane nek bakal entuk kamulyane, entuk kamukten. Wong paring nugraha kuwi maringi wong melek, ora wong turu. Mudeng. Negara ora blonjo wong micek, nek blonjo wong melek. Nek kowe iki senopati gawehamu mung turu, jare kowe iki pawadanmu aku golek kawinengan. Aku kuwi golek mending cipta, menepi rasa. Wah, maido. Nek ora tumadhang, ora bakal kelakon kowe. Ayo kalmune apa? Nadyan to kowe kuwi muninya kaya mengkono, mejang kaya dialang. Ning nyatane ora godhek nglakoni. Ora petos tumindak. Kalah karo anakmu kowe. Ayo, kowe kalah to karo anakmu. Lawang anakmu kumba kaswani kumba wani modiare nang palagan. Gerangan aku mau bathok karo micek buta apa. Jem kowe Kakang Rahwana.
Apa dosane anak-anakku sing ora ngerti kenthang kimbule? Mbok joke menyang paprangan. Kowe takon apa sebabe? Ya. Anakmu ku duwe jiwa senopati. Kowe turu, kowe ora gagas bab perkara bot repot negara Ngalengka. Ning anakmu sagol magili. Sampun ngantos bapak kula dipun anggap tepat. Kula kembali Wong Prabu ingkang minangka sulihipun Kanjeng Rama. Kanjeng Rama kersanipun sare nenuwun dhateng purbaning Gusti napakaken kula. Kula ingkang tumadhang jumeneng dadi senopati. Krungu kupingmu kowe. Lah anakmu ngucap kaya mengkono. Sing geran dadi isanmu mejan. Ngandani. Kaya pinter-pinter wejangane aja ora tau salin. Nek kaya ngono kok diumukke apa? Ya. Kakang Prabu, yen ngono kowe wis ora eling bab perkara kamanungsan. Wis ora eling karo karma. Menungso ki mundhuh wae penggawe. Mundhuh wae penggawe piye? Mundhuh wae penggawe piye? Tanduraku tak jangire dhewe tak rabuke dhewe. Sing methik aku dhewe. Swarga apa neraka ora tak gagas. Ana pendhita menjan darahku ki bakal nyemplung neraka jahanam. Bah. Ora gugu. Wis dina iki yen pancen kowe kalah karo anakmu ora ana gunane. Kowe buta gelak gunung buta giabuk. Buta ra demene kasektek. Peda apa kowe urip ning Ngalengka? Wong kowe migato. Ajit, ten dawuh Dewaji. Awat-awatono pamanmu kumbungan. Yen to pancen ora wani perang, ana tatuaran kerajaan. Ana yen to buta buteng betah nganiaya. Kok nyurak wong Ngalengka. Mekaten Dewaji. Ya. Ewa dene yen to pamanmu kumbungan wani ngetake jiwa senopati, cilik loro gedhe tekaning pati. Yen ana patine pamanmu kumbungan pelanono sedaya ngeslaken dawuh Paduka Dewaji. Dat mangu-manguning driya ngalem sang Prabowo asoring jurit lumawan Prakapi bala sigra menyat saking palangka alin linyo agrit Togo timbalane kang adawu dene iki paripaksa aku bakal jumeneng dados senopati kok panjenengan badhe jumeneng dados senopati. Iya. Sampun dipun petang kanthi jangkep. Iya. Gumolong ciptaku. Dene iki kudu aku majuna madyaning palagananing Seksenana Yoga. Dene nggonku majuna paprangan iku ora pisan-pisan aku mbelane marang kamurkane Kakang Rahwana. Tumindak pakatine Kakang Dasamuka ora tak catet ana ing ati. Aku mung ngelingi reh ning aku iki wong Ngalengka, aku lair ana negara Ngalengka.
Aku ngombe banyu Ngalengka, mangan pangan negara Ngalengka. Matiku kudu ana negara Ngalengka kok. Aku ora rila yen to negaraku diidak-idak karo para wanara kanggo gawe kamardikan wong Ngalengka. Aku dina iki sing bakal mbelani. Wah, Den. Syukur menawi ngaten. Nggih, kula nderek bingah namung ketebak ing pengatos-atos. Gopdut supaya bisa menang unggule ngayuda. Wong perang kuwi yen budal dinane kudu dina apa kok milih dina sing kepiye kok. Sing apal niku bilung. Lah dilembatke to. Anggrene gawe rangen mikir ngono dikeke wong liya. Gampang canduk dhewe ning apa-apane ya glenggem meneng ae. Apik kuwi. Ora ya kuwi iki niya to lho. Bilung kula Den. Dina sing apik kanggo perang kuwi dina apa? Sedaya dinten niku sae. Gusti ngripta dinten niku sedaya sae. Sing elek niku wonge. Ngeten. Sing apes niku menungsane nek dina niku mboten enten apese ya. Sing apes niku wong. Sebabe apes napa? Duweni kamurkan, duweni nafsu. Tul. Tul dasmu kuwi. Bener pisan wajane mung greng tul. Oh, wajahmu yo kentongan. Dadi dina kuwi kabeh becik. Sae, sae. Nggih apa ngaten? Napa niku? Nggih sok-sok niku nggih. Gumantung tiyangipun, ya to Kang? Ya, ning ngene ya lho. Sebabe ana wong duweni itu piye? Jare nek jemuah ki aja mlaku ngetan. Sebabe naga dina ning ngetan. Alah nek aku nek dina jemuah malah ngetan. Lho. Lah kuwi jenenge marani naga dina. Lho lah iya. Kuwi jarak perkara. Yo ora. Lah kowe nek dicaplok naga dina. Lho nyimpan. Kok nyimpang lah roh iki. Ora. Lah nek kowe, nah aku mlaku ngulon. Lah dicaplok githokmu apa roh kowe? Lho ngono, logika ngono, nalar. Logika raimu kuwi. Lho, iki ora. Jare nek dina jemuah kuwi aja nggo nyautang. Alah. Malah apa kuwi ditedelekke ngono ya. Jare nek ngetokke dhuwit dina jemuah kuwi ora apik. Ah padune wong utin. Arek apa? Nek aku ya mesa ora peduli jemuah apa kemis apa minggu. Gumantung niate kan. Iki upama. Upama duwe cewek. Mongko omahe pernah nengetan mongko le kencan dinane jemuah. Lah Dik, jemuah. Lah witekno longgare kuwi kok malem minggu lunga. Ayo. Nek longgare dina jemuah apa ora diparani? Ora, nek kencan kok ya. Ya mesti diparani kok ya. Ya. Yo nek rono iki lho. Alah, ngopo? Oh, bojo wong ki sing nalan bae to, Kang. Rasa kakiane tung, perang yo perang. Alah. Surah. Kun mangko dapurmu. Ya wis. Nek kula ngaten. Gumantung wonten niat. Niate iki arep ngopo? Lho. Perang ki tujuane apa? Ngaten. Nek penan niat wis ora belani nggih pun. Monggo. Tidak kemawon. Nek niku kudu lahir batin. Penan kudu jul tenan. Ampun kawuran milik. Ngono ya Bilung. Nggih. Pun. Saestu. Sebab niki mengke nganti kawuran milik jenengan nggih cacat dadosipun boten sae. Wah, iya. Najan kowe iki elek rupamu jebul kowe iki ya ganep pikir. Lho saestu kok nggih. Kowe sasa nggih mung diribeti karo Kang Togok niku kok. Nggih, ketoke sedulur kula Kang Togok ya ora tau akur. Ora tau akur piye? Alah, nyatane aja meneh kok. Wonge wong pitike lho ya mesa musul. Pitikmu kuwi apa genah to coba. Wes genah esuk-esuk. Bojoku nyang pasar anakku ki rewel. Gek aja pitu isuk kae tak tukoke apa lho kene wong dodol tak gaweke dolanan. Tak gaweke dolanan saka lempung, tak gawe pitik-pitikan. Engko ben digeret karo anakku gen go dolanan. Tak kei wulu-wulunan terus tak peme eneng tengah latar. Wis, engko gen garing.
Lah kok diparani arep pitike Kang Togok diunggahi. Diunggahi matamu. Ampun gugun maneh wong edan, Togok. Dun. Dina iki jroning atiku. Aku mung bakal golek bulih. Aku ora trimo yen to kawulaku ngalengka melu dadi korban. Tak jangkai dhewe Rama Wijaya. Nggih, monggo Raden. Namung kebake pengatos-atos nggih, Bos. Gunawan Wibisana sira matekana ton neng alengka jiniwing raseksa karana Prabhawanto mardiking rat kertarta mumpuni bojleng-bojleng boleh lanat setan padha kekucingan. Iki ana wanara gedhe tak jaran teji sapa kowe sumrupa. Aku pandheganing wanara ing Swelagiri. Nata Gwekis Kendha Narpati Sugriwa sapa kowe? Aning Narendra Ngalengka. Satriya panglebur gangsa Raden Harya Kumbakarna. Kowe Kumbakarna? Ya dasar ngono. Endi Rama Wijaya? On katon mrene tanding karo ora susah kowe nyumbari Sri Rama. Ayo, kekesete Sri Rama Wijaya. Narpati Sugriwa tanding ana kridhaku. Yen pancen jele urip mata idya oncat nyawamu.
Kacarita Sang Narpati Sugriwa Tigra den Piloro dari Sang Kumbakarna wis dados saged nglawat bebasan kaya silang daya kekuwatane mangkono ingkang rika semono miber-miber wonten ing antariksa nenggih senggana ya Anoman sigra ngentun bayu kekiatan kelawan ingkang paman nenggih Sang Narpati Sugriwa. Kacarita riwut nyokakintun bayu kekiatan kelawan senggana ing angganira Narpati Sugriwa kaya pulih bebayu anggane sami sakala saged nipataken kelawan Sang Kumbakarna sami sakala Narpati Sugriwa anyakot granane Sang Kumbakarna sarwi karna kanan kering kaprung tingkes kelawan Narpati Sugriwa dadi gruwung prung kupinge. Dalah panjen kethek yen pramulat tatanan wak kupingku sakloron nganti perung irungku gruwung ya najan kepriye warapaka mundur Jakati Rama Wijaya.